Iya iya. Dolanan kok angel ngene. Enak tak kok Pak iki. Pak, Pak. Ore, Rene go. apa re? Rene go. Apa? Maraya. Warai apa re? Entry gula apa, Pak? Enter. Heeh. Iki apa iki? Laptop apa iki? Laptop, Pak. Oh, laptop. Enter iku nggo mempercepat le, nggo nyepetke. Benar, Pak. Iya. Kayak kira tol. Tahun ya. Iya, coba tuh bus ngono le. Sesuatu. Cepet pokoke iku. Ora, Pak. Ora iku piye? Sesuatu. Le. Dijajal, bisa ora? Pokoke anggere cepet, le. Nek cepet iku jenenge enter. Nah, iki enter. Nek suwi le iku jenenge entar. Iya le, yo Peter Pak ya. Heeh. Iya Peter Pak. Lah, caranya buka Facebook ki piye, Pak? Facebook Heeh. gampang. Carane Heeh. ketik www enter we jajal. Iya tak jajal, Pak. Yo jajal. www. www ya. Saya Pak tak takok. Apa ya? www artinya apa? www. Kowe ngerti? Oh, gak ngerti. Oh, sik. Pak iku pinter ya. Iya piye? www iku artine Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Buka Facebook kudune salam sih, Pak. Iya le. Anggere mlebu apa wae iku salam. Wah, iya. Iya le, anggere mlebu iki apa mlebu kana Facebook kan? Iya, Pak. Iya, salam sik le. Jajal le, Pak. Tak jajal. Iya. Bisa ora? Ayo. Lah, iya, Pak. Ya, bisa? Ora iso. Loh. Ora iso piye? Mbok, Pak. Le, sing sabar le. Dolanan laptop itu sabar latihan iku. Kepengin iso ora? Ya pengen iso nek ya pusing iku, Pak. Iya, sabar. Alhamdulillah, Ben Pak. pinter. Ngono lho, ya. Iya, Pak. Wong belajar iku penting. Ngono. Iya. Iki wis bengi le. Kowe ora turu. Alah, kowe Pak ape metu sik aku. Lho, iki jam piro le? Wis wengi arep wengi lho. Kape metu nang ndi? Ape ngopi ya biasa. Oh, ngopi. Iya, Pak. Engko aja balik wengi-wengi tapi lho ya. Ora, Pak. Aku Pak iku gelisah. Nek kowe balik wengi Pak gelisah. Ngono, aja kaya nding-ndingi. Kowe wengi iki nek balik wengi nek tak raket le. Tak gini, aja wengi-wengi le ya. Iya, Pak. Oh, hati-hati le. Iya, Pak. Oke. Arep pajar. Kurang balik. Telepon. Nomornya piro ya? Anakku, jam ini urung balik. Ih. Pak nelpon malah ini dia, Cak. Waalaikumsalam. Ini yang di le. Iki wifinan, Pak. Bapak Mas kondo, nek balik iki aja bengi-bengi kok. Iki wis arep pajar. Yo ingeti jame, iki wis arep pajar. Yo cepat. Oh, bocah. Duh, ya. Wifinan gak enak. Balik. Pengen balik wengi kok ngatek pajar yo. Raket tenan iki. Lewe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Balik, raket balik. Lagi.
Pak mah ada kode ah. Aja balik wengi-wengi. Lah iki jam piro? Iki ya bene Pak ngerti. Jam piro? Oh, jam pacar ah? Jam pacar kurang seberapa ta wis? Akhir balik. Iya lah. Jadi mah tak balik wengi, Pak. Ora balik wengi, lah kok malah balik pajar. Lah kok malah mau, Pak? Berarti awakmu karo ora balik wengi nek balik pajar. Iya, Pak. Wah, raket le, raket le. Aja, Pak.